Wilujeng-enjing para siswa, sugeng pepanggihan malih kali kula Anggem Pamesti, mahasiswa PPL Pendidikan Bahasa Jawa UNS. Nggih. Isuk iki awak dhewe bakal sinau kepiye carane goleki gancaran sajroning tembang gambuh. Salajengipun piye carane goleki surasa utawa isi saka tembang gambuh. Nah, saiki disemak dhisik ya materi saka Bu Guru. Gancaran ya iku tegese tembang saben gatra. Saiki kita gancarke tembang gambuh padha siji ya. Gancaran tembang gambuh. Gatra nomor 1. Sekar gambuh ping catur. Tegese tembang gambuh kang isi pitutur werna 4. Gatra kaloro kang cinatur polah kang kalantur. Tegese njritakake bab laku kang ora bener. Lajeng gatra katelu tanpa tutur katula-tula katali. Tegese tanpa piwulang bakal samsaya ora bener. Gatra kepapat kadaluwarsa katutuh. Tegese menawa iki dadi pakulinan saben dina. Kapatuh pandadi awon. Tegese bakal dadi bab kang ala utawa kurang apik. Nah, kuwi mau gancaran saka tembang gambuh. Para siswa, saka gancaran tembang gambuh kuwi mau, awak dhewe bisa ndudut surasa utawa isi saka tembang gambuh. Surasa utawa isi tembang gambuh tegese arti keseluruhan dari tembang gambuh itu sendiri. Nah, keseluruhan arti dari tembang gambuh itu adalah menceritakan perilaku manusia yang buruk. Perilaku manusia yang buruk apabila tidak dinasehati maka akan semakin buruk. Apabila hal ini dibiarkan terus-menerus maka akan mengakibatkan sesuatu yang sangat buruk. Nah, itu tadi adalah isi dari tembang gambuh. Saiki tugas ana ing Google Form, dibuka ya. Matur nuwun.